Sentra pembuatan areng. Yuin, Pak. Niki arenge kayu napa nggih, Pak? Oke, napa? Akasia napa? Akasia. Atas napa kayu jenenge? Sedang tan sik empuk nika. Nek diobong langsung mabul-mabul nika lho, Pak. Atas-atas. Akasia kalih sik kayu napa, Pak? Akasia kalian wonten kajeng pule niku lho, Mas. Oh, pule. Nek damel nggih ten iki. Niki le bakat ter iki niki. Sak bagor ngeten pinten, Pak? 100, Mas. 100 niku pun dugi. Diterke niku 100 niku. Dugi yo jo, Pak. Darah patok. Patok. Oleh nyetor ten patok to. Kendriki teng gen ayam niku. Oh, tinggal nganu niku nggih pemanasan. Ayam niku 100. Kulo niki tak bar saking palian nggih mara tuwa niki. Pantene ditutup kabeh nggih. Dereng anu nggih. Dibuka nggih. Kan mampir kan ini ku kok tutup kabeh. Nah, ndamel ngeten niku pirang dinten, Pak? Kan garu. Kang garu, kang garu di kang garu. Paling ngapung paling satu kasal. Kasal dalu. Iku namung di buruk ingin nanti terus dibakar nama tapi pun ditoto ditoto apa ya ditoto apa kerja dirapetin dirapetin ini tarpe ini kok ampun tetap dibakar neng gini ini betul gede gitu neng bakar nganggi mau ya lu mas mau minyak nih kuasa minyak tanah ya. Nganu kan, ditunggu nih sawung ini ku, Pak. Boten. Boten ditunggu nih. Mangkan aku nih. Kang galu nih sek. Tapi pun tunggu. Oh. Nah, aku nih. Ada mateng kayak mangkat gini saya. Anak keneng nopo niku. Jawah niku. Nopo betulnya nu? Betul aja. Gitu. Niki pun di store ya Budi, niki mangga. Dereng to. Nek sing tiyang palian niku mendadak ten cerak pantai napa niku Indrayanti niku. Nggih. Iya. Biasane patok. Patok niku menan. Iku ten putih-putih. Bundo. Silo. Silo. Dal sing ngene apa ten Pak? Ten silo niku ya. Nah, oh setoran. Bisa dimelih. Ayam itu bumbu-bumbu wonten bumbu. Sawah riko. Anjenengan ngeten iki nak nyetorke ning beto apa, Pak? Terus napa namung kol? Oh namung guru. Nggih. Lawane rencang kula nu patah.
Nggih. Ten pundi? Nah, ngono pajeng kajeng ngene iku. Wah. Oh. Rancek dadi niki. Niki jati to, Pak niki? Rancek jati to niki, Pak. Ala gundi. Oh. Enak jati niku langsung nganu. Napa langsung entek niku nek dibakar. Ya akasiane iku sing niki. Ini nek sing akasia kabeh jarang nggih Pak iki putih Pak. Akasia kabeh niku. Kangelan nggih kados. Nek jare nek sik ten pundi niku Indrayanti niku namung sak Bagor 50 apa 70 niku nek teriko niku. Oh Bagor mboten Bagor agen niku. Oh bakon ternak. Sudah. Bakon ternak. Sak cilik niki mleh. Baik. Pakan niki napa, Pak? Niki kok Mas ada pakan ayam. Pakan ayam niki kok. Niki bakon napa nak niki jelerat telu niki. Oh, bakar areng ini gitu. Kacin-kacin ngaten iki sik asli bakar. Dadi tekan yojo niku 100 niku. Kaceke kathah mboten ro bakar ngene iki, Pak. Ana mangke ugire kalih sak ternak niku, dadi sak bakar ngene iki. Oh, gitu. Kalih sak niku dadi sak niki setunggal. Niki nek didadekke loro. Nah sing wong paliane si Pak Kumis napa Pak Jenggot sing ngasih. Bandete saking ngono. Biasane setan nggih sak ternak niku. Sak ternak nggih. Ngangkute ngangge nganu truk niki ten niki. Biasanya sik patokno dipendhet mriki. Oh malah dipendhet iki ta. Oh dipendhet mriki ta. Nek sing damel namung jenengan apa pundi mawon iki darah iki. Iki wawane kangen Mas. Nggih. Iki terus jambi wangi. Nggih. Jambi wangi gedhang iki lho. Lho. Sing ada ten pundi, Pak? Mboten pate. Watas sanget njengipun. Kecelik kabeh. Dewet. Patah nek njeng. Arep gedhe-gedhe iku pinten. Oh. Nek sesuk
Enten. Oh, anu, sing jaga ning dadi polisi napa niku, Pak? Oh, gitu. Oke. Jemput menyetan nama, turun Pak Gie.